Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Ardina Nabila Kansa saking SMA Loro Ungaran. Kula badhe maos pawarta ingkang pungkasan gotong royong ndamel paving paghrep. Dina minggu warga Padukuhan Bukit Kidul, Ngati Sleman ingkang rancak inggih para priya tumet kerja bakti ndamel paving paghrep. Pondok menika dipundamel saking sapuran pasir lan semen. Ing salajenging dipuncetak lan dibebe ngantos garing. Ketua RW Bukit Kidul Purwanto mereletaken kerja bakti kados mekaten inggih ajeng ditindakaken saben minggu. Dene antasipun inggih kangge ngantos konblok ingkang risak dhateng saturuting margi ing padukuhan. Awit ngatosipun ragat pramila warga gotong royong ndamel konblok. Dene ragatipun dipunwiwitaken saking iuran warga Padukuhan Bukit Kidul ing saben wulanipun. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.